Piye iki acarane, guys? Ayo wis tenang. Tenang anu. Rekape di war di mo di wolo. Lek mo. Yuk. Nah, iki oleh numpak motor iki. Motor sapa? Motor Dimas iki. Kon go sesuk tak gone. Ini di wolo sok. Yo tenang kono wis. Tang gas iki gas acarane iki bengi kakek tekok saka cepu iki. Untuk amanat iki lho gas apa. Nek jame sing lagi mitoni iki. Putune. Jangan mari lho ya ini bu, di wolo tok. Enggo mangan mendino roti. Terang kok ngene kok tak rumpuk. Kayak ya apa kayak gue ya peka pada mbak gue mbak ini apa roti kayak apa yang buat ini ya. Oh ini satu tutupan oh cintanya ini kan aku ngamen ini kan gak lo ini siapa Muji ini lho anu ke berkat kamene sik jamis mitoni kalau di Majainal ya kita no itu ngarep kamera ya mendi pokok itu nendi pokok itu kamera mendi pokok itu iku jenenge gak ngeplok wong ngeplok iki ya panane kok ya iku jenenge syuting kaya main film ae. Terus sing nang ngene di. Halo, halo, halo. Sarat nang dalan, sarat nopo. Iki iki ngene kok. Mbak motor iki. Ndok goncekna apa aku mbak dhewe. Kok iso kowe? Aku nyuting kan nyekel ngene nek karo nyuting yo gak iso nek rambut iwange. Milik guan semangat lek guan kita membantu saudara kita. Muga-muga ora penyet yo. Alah kok janane kok enggak dadi kok penyet topong diadai ngono kok penyet. Iki jangane dadi plastik. Dadi kok diadai ngono nek penyet. Dal, gue nih Dino, mbak gue nih Dewar, gue nih Lemo. Kayak gak sandalan. Pinter kok gak sandalan. Ini langsung dinginnya terus aja. Gagah lu. Eh, dinginnya terus aja. Belum gue kata ini sedih kalau gue datang kalau gue kata ini. Ada rumah. Eh, itu kantornya Adin dulu ya. Ya. Sesek kan bro, gak apa-apa sesek-sesek kan ya. Wes bro. Ini polisi koro. Ya aku perlu mau air. Thank you.
wonge metu lek mah. Ayo mulai sik. Duh. Nek wong rumah ora keteng didet ya sik, patani sik, wis tunggu nilikmu ya pokoke. Nilikmu keluar sik, engko tak kene engko dingklek. Ya, tak nggane. Terus cari sisan yuk, ngono. Besok kene nenek. Ini motor itu. Singkepan. Nanggap mana dia? Besok darana mbak. Kandarana. Diulemi kontang kandarana. Batae. Acara tak sempat ya Dorono. Piye kaku gocek. Yo, kita lanjut di rumah Dino. Kadu. Nyabrang le, hati-hati, hati-hati. Nani belek gua. Yo, sampai. Kita menuju rumah Dino. Wis bar kampune. Emo diwar ora wis karek omahe. Ketemu sama api lho. Tanganem kok. Ya, iki nyebutne dalek. Liwat nih, liwat masjid. Ini bakulnya akeh, guys. Bakulnya. Ya, gak melak-melak bakul yang gini. Sama kondisi apa-apa ini? Bayu yang gini loh, guys. Gak nih gini enak. Gak jodoh yang bangkrut. Enak ngomak, orang bangkrutnya ngomong. Mesti anak dile. Enak jodoh yang ngomak. Ini gini ya sepi. Senyali ngomong loh, guys. Kita mumpung lewat lorong jalan kecil. Jalannya akeh polisi turune marai. Polisine do turu.
Dewe kok lali nek bunyi bingung. Nyampe, guys. Iya, iki lho ngono kok untuk kongkonan iki lho. Iki kongkon dulure wedok le. Mitoni. Mbak Siti. Udah, omae apik, omae keramikan ini. Omah apik kok keramik piring. Pede. Berkat tanggone lek James. Matur nuwun wah tak bener kayak gitu. Acara 7 bulane indah rapih. Oh, apa kok ono? Dorono ya. Mas Bayu. Mas Bayu Sarasen. Oh, alah. Usum. Pilek atau? Bersambatan mang awan-awan satus. Alhamdulillah, Mbak. Ya mau kono, aku yang delok kontennya masak besar, mata mau telatak bareng mau. Besok anak mandu beras. Oh, mandu beras. Lagi uang lah rasanya. Tete kondorono. Jojo lah nak kau. Iya iya iya. Alhamdulillah, mata nemuan dadu masih. Kalau kok royo, kau mau mendarat. Nek untuk kan iso sambal kan milik gak ro. Lah iya. Apa diperiksa. Ayo matur nuwun yo.
Iya. Jelas keroyok-royok. Lah mungkin mang yo entuk nganu nek piye wong kok babate kok mandat. Aku diterno. Arep dhewe. Lah aku serono yo. Yo wis beneran nek. Kan dari sesuk kok balik nono. Iya sesuk. Heeh, aku. Tapi nganggo montore, dami. Sitok-sitok nek ketok jelas. Heeh. Nang kang aku. Lemu nono. Anjir lemu tapi ambekane kita. Ya wis ngene kan gak mulih sik. Tiap boxing wis sine apa nggonku yo tak buka kowe. Sehat-sehat aku nyampe unboxing kok. Ndang unboxing ya. Aku ya unboxing jere. Kada nolek damai gak do iso rono yo. Heeh. Matur nuwun ae. Iya. Kasih rezekine. Amin. Kada ni bayu rasa-rasen. Iya kuwi abene. Keroki, Mbak. Tak keroki tak bisa sesan. Heeh. Rewang bajak. Yo yo. Iya. Wis Mbak langsung aja, Mbak. Iya. Mari-mari. Iya iya Mbak, pada-pada. Tapi kan dari negara Islam, yo. Ayo. Mas mas, ditutup. Tutup apa? Tutup mah. Tutup mah. Mas. Tutup mah. Apa? Karena bulan puasa ada nanti datang kok. Oh no. Malam hari dia puasa. Ayo sekali-kali kita berjalan-jalan. Kita sepeda-sepeda motor, rasa nang motor elek. Aduh. Piye nang ngendala. Iku motor e jelas iki. Kena apa? Ya kena mobilku motor ini. Motore apis lho. Motor dia ya padha ae, kok ana motor e. Mas ora entuk dhuwit ngono. Entuk nak kok video nak. Iya. Terus aku tak sawari golek dhuwit jare aku. Acara ini, acara ini. Ini kok ibu yorono.
bar jam rolas yo ngono terus mulai kita bersama eh yo Ringo kan tengah tengah siji Ringo makan di wedhus sik ngono mana pembeli wedhus jadi semua orang beli wedhus sing beli sapi beli wedhus anak sapi yang pengen makan iwak sapi lawas iwak BPN ya lari timang mana mama mama mungkin apa Rene lu jelalah anak ekspor eh beneran jadi telat di nani ae pesan sesuatu dengan Rene nanti mau disekatnya bisa kemari sampiro yo sore lah kita ngapain gak di video dan yo sampai jam taruh kayak di sini yo, ala-ala sekarang ini sopon ya tadi masuk sisan motore. Iki HP iki terlalu peka yo. Kesinggol sithik ngene semati yo. Yo. Oh, wis tak kakno. Iki lho ngene kesinggol kene iki kok. Kene tane yo wis nang unboxing genten kowe mangan. Kode yo kayak sudah nih lo. Jadi, ah, tutup, tutup. Sekian dulu. Iya, mohon sekian dulu, mohon di sini tenggriyon iki wis bar ater-aternya tinggal lek guang makan review masakane 7 bulan nih Mbak Indah Rate. Mugi-mugi dungane lek nani kanggo Mbak Indah, mugi-mugi sumben lahiran lancar. Yo, Mbak Indah diparingi sehat. Sehat sedoyo mawon pokoke sekeluarga. Benek lahir lancar, kayaknya popo ndang bral-brol iya, sampun oleh gue ngantuk ngomong di video kok gue mau tersun sampe tinggal di vlognya hari ini geh besok ketemu lagi di nanti cepu lagi tersun, sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.